Sumini. Anu Suminten. Sampeyan pisanan wis kleru lho ngono. Kaya iso wae to kleru ketoprak anyaran kok ya sampean kuwi. Kleru Sumini ora adoh kok. Den Mas. Duh Suminten. Pripun to? Wong kok ayune sejagat dinggone jen nanging aku ora tresna kelawan sliramu wong. Kosek lho wong aku urung sida omong apa-apa kok wis muni ra tresna lho. Lancang Subrata. Lancang. Aku wis ngerti ceritane wong ayu. Ya nek wis ngerti ceritane bubar wae wis rampung. Aja wong ayu, kene rada caket kene nanging aja banget-banget wong ayu ya. Panjenengan menika kula antu-antu saestu lho Den Mas. Kok caket mriki to Den Mas? Aja kaya ngono Suminten. Kok aja kaya ngono pripun to Den Mas? Wong tresna kuwi tukul saka ati. Sekedap to Den Mas. Panjenengan menika Lemu geret aja banter-banter ya wis wong ayu. alon-alon ngene wae. Nah ngono wong ayu. Den Mas. Kula menika tresna saestu lho kalian panjenengan menika mbok jenengan ampun menolak to. Ya ngene Suminten ya. Aku ora jeneng nolak katresnanmu babar pisan ora. Nanging kawruhana yen toh aku ku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Kula menika mengki pokoke nek kalih jenengan luwih apik tinimbang pacangane jenengan iku lho. Abot Den Mas. rasane atiku nek le ayu ki ya ayu. Nanging kepiye meneh aku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Suminten, kowe sabar ya Suminten. Akeh priya liya sing bakal dadi sisiamu, ya. Ning kula menika tresnanipun namung kalian panjenengan lho. Ati kula menika isinipun namung panjenengan Den Mas. Aja ngeyel Suminten. Eman-eman ayumu. Kula menika tresna kalian panjenengan. Saestu anane namung tresna kalian tresna. Samblon pas kukule lho. Endi tak kukule? Aja ndemok kene wong ayu. Lah pripun ta? Ora kepiye-kepiye. Den Mas, panjenengan menika ibarat panganan. Ibarat panganan menika kula menika sampun cumawis ngenten lho. Panjenengan ajeng dar garing ngemplok. Wah, ngene wong ayu. Ayo. Arep muni piye? Aja kaya ngono wong ayu. Kok ket mameng oja. Yen ayumu ki ayu. Terus Tenan lah, yang keparang tak condro. Tenan irungmu wae miji timun. Kuwi biasane untu lho. Oh, irung kok miji timun lho. iya mripatmu blarak sempal. Mripatmu. Mripat menika mbelalak-mbelal. Oh iya wong ayu ya wong aku ki pancen urung tau sing jenenge apa ya? Apa? Ngrimok atine wanita dadi yen kurang sing gedhe pangapuramu ya wong ayu. Den Mas, nek Piye? jenenge wong wedok tresna kok ditampik iki mboten wedi dosa napa? Aku ora nampik, nanging aku wis duwe pacangan Ya padha liya. karo kuwi jenenge nampik. Ya aja banter-banter wong iki cedhak kok malah banter-banter. Lah salah ngopo lho ora gelem ki? Wong ya bodine wis kaya ngene. Ayu ya ayu. Cemplek. Cemplek. Ngadeg kok kene cempluk. Lagi pacangane. Kene wong ayu. Kok kentongane tik. Ben kentong aku. Iki ketoprak cilikan. Lah ditutuk suwi-suwi gedhi. Coba sawangen. Iki pacangaku sing jenenge Cempluk Warsia. Kuwi to jenenge cempluk. Padha-padha anak warik, anak warok. Terus nek umpamane dibandingke mau ya gedhi aku lho. Umpamane panjenengan menika ajeng sare umpama kalih kula rasa dadak nganggo kasor tak kandhani. Tak omongi ya, Nduk. Aku ora mandang gedhe cilik lemu kuru, gedhe cilik iki sing kanggo ya men sethithik. Ngene ya wong ayu. Maksudnya napa tak kowe iki? Lho, kowe nek njupuk wedang ya ming tanganmu tok to. Mosok gelase tok rangkul. Iya to? Ane gedhe cilik kok sing kanggo mung sethithik. Lah ya kowe nek njupuk wedang rek ming sethithik sing kanggo tanganmu Kuwi tok. mesti. Ya syukur nek dong. Ya. Mula
Kene kowe aja meneng wae wong ayu. Kowe iki ngomong nek aku ki pacanganmu. Kuwi sapa to, Mas? Kuwi sapa? Ojo. Terangno karo aku, nggek tak genahke. Apa ora ngerti nek awak dhewe wis bakal dadi bojo? Iya. Mongko omahmu ngerti ya. Aku wis dandani omahe Cempluk Warsiah wis tak pasangi munyuk ngombe. Munyuk ngombe iki apa? Munyuk ki kerang ngombe mie wis tak pasangi keramik wong ayu. Bener. Soprake keramik barang. Terus umpama jenengan dadi bojoku ra ya ora masalah to. Ora. Ya gede-gede aku, cantik-cantik aku. Ora. Kuwi lho meng kaya biteng kaya ngono lho. Se. Kamu sopo kok ngerti-ngerti kue jejaketan karo calon garwaku tulung tepangno sopo jenenganmu dunungmu nang endi? Iki cempluk kok ngendi aja Menika tepang-tepang barang iki. Cempluk saking Cilacap. Ngapunten nggih. Kowe Iki- cemplok. Cempluk. Masa kowe ora kenal karo aku? Sopo ih? Kowe ning nggon setak apa nggon sosial media ya ora ning ra tau ngerti aku. Biyen kurang ono HP. Lah yo. Aku ora tau ngerti sapa kowe sapa? Pengen ngerti. Aku calon bojone Den Mas Broto. Loh piye to? Aduh, kok piye to? Eh. Piye to Mas iki ya piye to jane Aja dadi wong joroke. lanang? Iki kena ager-ager ngawur wae. Ager-ager sapa? Jarene arep Sik to, ralat sik. Instruksi sing jenenge Broto iki tegas, keras berwibawa. Lah nek ketanggur tenan puyo kon ora oleh ngomong. Aja kaya ngono yo. Piye? Ngene lho. Aku Ngapa? Mau kan wis iki cemplok. Iki calon plak bojoku. pluk cempluk. Cem. Anu iki mau iki wis dadi iki mau iki arep memper apa Memer apa? Ayo. Apa arep Memer memper? apa? Mau wis arep ngopo kowe? Mas arep Kowe mau ngopo? klambiku ngerti klambiku suwek-suwek. Mergo dipeksa karo iki lho. Masa wis arep mbok. Ah ngono. Ngono kuwi Mas ge laguan nguning. Ning akhire dhek ora iso mergo sosise layu. Lah ya wis syukur nek ngono tak. ngene lho, ngene aja do rebutan aku. Ngene, aku ki wong lanang. Wah iki tegas wibawa iki. Aku tegas wibawa. Ngene, Piye? kowe wedok, Bener. iki ya wedok. Aku lanang. Terus? Ya. Dadi bedane, Bedane kowe wedok aku lanang. kenae piye kok jane arep memer kuwi mau? Jane iki sing adat di bojomu ki aku apa kono? Wong lanang rasa mensela-mensele. Lek muni seneng karo aku kok ya seneng karo kowe barang. Lah ya manusiawi to. Awak dhewe wis nyebar undangan iki ki calon bojoku ya. Sapa jenengmu sing ngomong? ngomong, iki calon ten apa? apa? Sapa jenengmu mau? Wis ngene wae. Ngene wae. Kowe ayo tak ulehke. Kowe bali. Aku Kowe bali. Kok ndak malah do pecokan. Endi bocah iki mau? Oh iki kene. Apa? Kok Kene. dadi ngono to? Iki apa arep ngomong? Yo, aku seneng karo kowe. Ning aku siji wae aku. Aku njaluk ladenono siji wi penjalukku ya. Napa Den Mas? Tulung jupukno kembang kae tak nggone nyunduki seliramu wong ayu. Kae lho. Kur kembang. Iya. Wong kembang Iya. Den Mas. Ora ono liyane to Den Mas. Ababmu. Ya sorry aku mah bar mangan pete kok ya. Oh, jare mangan sate wedhus. Iya aku mangan sate wedhus. Oh, wedhuse mangan pete. Oh, iya. Den Mas. Jupukno. Ono kuwi to? Kek jupukno kembang apa? Tak jupukke. Heeh. Saestu jenengan mangentosi mriki kula njupuk kembang sejilit wae ya. Iya wong ayu. Iki nek ora tak tinggal lunga, Cempluk, aja lara atimu. Aku tetep dadi bojomu, Cempluk. Ben kae dadi wong mbuh ora ngerti aku. Den Mas. Den Mas. Kok malah dadi mlayu ora karo-karuan? Den Mas. Kae edano. Ayo waktunya edan.
Sinten ana ganti apa dakwaan anakku? Kowe dadi mbokne. Bapak, iki lho Pak, anakku iki lho Pak. Ana apa ten kok kowe mlayu-mlayu ke daerah-daerah Yo. kaya ngono kuwi karo tumetes elohmu. Kenang apa, Nduk, kowe? Kenapa? Kok sik mbokne. Mbok ya koclok kuwi. Mbokne ra cetha blas. Omong apa aku ra dong. Suminten, kowe aja ngawer, aja ngawur. Tolong ya aku mau ki bar ketemu Den Mas Broto terus kok ora ana ki nang endi to, Pak? Den Mas Broto ki sapa, ha? Piye to, Pak? Iki calon maune nak yo arep dadi bojone Suminten. Apa wis ketemu Wis karo ngene Den Mas wae. Broto? Aku mau ki wis ketemu ning kok ilang. Wah, ana suk. Pak omongno tenane piye nek jane ki Suminten ki ora bakal karo Broto ki terangno ngono lho, Pak. Ngene lho, Ya Den ora piye-piye. Suminten. Wingi iki jane ya wis arep dadi bojomu. Ning ana patih utusane Kanjeng Adipati iki sing nang nggone kewarokan kuwi mau isine Kewarokan. Hah? Nang kewarokan iki ning endi? Nang omah warok iki lho kewarokan. Kuwi critane tak kira ki arep ngenai pitukon jebulane awas gamelane ya tuk tuk tuk. Iki mau batalke. Sing jenenge jodoh pancen kaya ngono ra mesti ketemu saiki ya, Teh. Mbak Mimi, Mbak. Ra ono iki mung tutup gelas. Mbak, aku terus piye mbok nek ngene iki carane aku Ora ki apa-apa. padahal aku ki wingi wis nyiapke mantenan ki arep nanggap wayang lho, Mbak. Jane arep nanggap sapa dalange sapa Arep rekane. nanggap kuwi lho, sapa jenenge Loh. sing dalang rapatya kondang kuwi lho. Jenenge Canyokun tadi apa sapa kuwi lho. Saiki dalang kondang kok rapati kondang ki piye? Kok kondang, Mbak? Kondang. Kondang apane? Rada larang. Oh, ya mulane rasah nanggap kuwi to. Wah, Ora. aku diwangi golek iden Mas Roto. Golek ana Baik, ya, Suminten, anakmu dikentir iki, Suminten, Suminten, mbokne. Piye? Kowe bubuk karo aku wae. Kok malah bobot Aja ngono ki anakmu nek diumbar iki anakmu wis meh kentir. Wis. Tak dudit. Ndang tak dedet no Tak ngono dedet, ngono. tak dedet. Anu. Wis to. Mbak, aku ki nak yo ning ngene iki, Pak. Wis to, Aku mau Nduk. aku iki wis nganu lho, Pak. Aku wis dandan cantik ngene iki to, Mbak. Elingo Nduk Cahayu. Pak. Waduh. Iki sesuk aku dandane kuwi lho, sing ngene diorek-orek kae lho, Pak. Iya. Tanggapke wayang, pitung Iya. dina pitung bengi, Pak. Iya. Mbak, Wis kowe iki gek gendeng mo. lek gendeng piye? Lu kabeh iki lho. Karo si Wong gendeng kok dipeksa. Piye to, Mbak? Wis gek gendeng ngono kuwi cepet. Ngono kuwi, saya ceritane iki ngono kuwi. Piye lek joget diwarai? Ah. Gek turut kono. Alah anakku kaya gendeng tenan to anakku. Wis Suminten. Ayo kok gek nang penghulu ngono lho, Pak. Ayo ben iki yo aku diterke to, Mbok nang Piye? penghulu ki ayo nikah karo Den Mas Broto. Arek golek sapa? Den Mas Broto. Golek Den Mas Broto. Yo ayo ning kono, Mbok. Ya ayo to, Mbok. Digoleki nang ndi Den Mas Aduh, Broto ning ndi? golekan. Suminten, malah sing edan mbokne. Kowe sida edan ora? Ora diwakelke kowe. Belum. Piye to? Kowe ki edano, gek tak kancani. Oh, iya, Ayo iya. golek duit. Ya. Wong arep golek duit direwangi gendeng kuwi. Wes. Mbak, oh, Den Mas Broto. Iki Den Mas. Malah Den Mas Broto. Waduh. Ngalah. Den Mas Broto, kula padha Panjenengan apa Den Mas Broto? Wis sak kecekele ora apa-apa. Gendeng ya, Pak. Panjenengan apa Den Mas Broto? Broto palsu. Broto palsu, asline sinten? Den Mas, jaluk Ah. duit. Asline Pak Trimo. Ngene, sedulur-sedulur, mengko do nyawer iki tak toke kene Suminten nggih. Setuju? Nah, Wes. lagune perahu layar Mas Dalang. Oh nggih. Oh, nggih. Perahu layar. Layar. Yuk. Yo, perahu layar. Ki nggo wadah duit. Hei.
Do semingkir.